Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saak kenalan disek ya karo Nyong jenengane inyong Sofia Inayati biasane kanca konco-konco inyong Sofi Nah umay inyong nanggone gondangen tanggung sari Ya meh-meh pucok gunung kaya ya gula dhewe ya Nah saiki inyong arek cerita sidik aja Tentang pengalaman inyong nalikan inyong ijah cilik Nah mbian kue pas mongso mbakuh Inyong kue Nengu bali sekolah langsung nyopot-nyopot klambi laan. Kayak nyong metu nanggone ruang tamu. Ngerti Mbak kok kowe jan kuning mliding meringin, nang jan api gae pokoke jos tran. Nyong wis nyiro-ngiro engko bengi mesti arek ngrajang laan. Ha mesti sesok bapak nek nyong golek duwe-duwit. Dan lumayan nggih. Ta lumayan ta? Lumayan. Nyong e wes arek nganu nginjar-nginjar tas anyar, sepatu anyar, sesorek tak pamer-pamer nang konco nek nyong. Nah, pas ngira pas kue lak awan, ha nyong melumbok nek nyong nganu Minalimbaku mbaku. Pas minali kue, lak tangan nek nyong lak jo kenang mingseri, ha jo ui ting, ui ting, Ha jo lebare, nyong e wes ngiro, tangan nek nyong iting-iting, mesti ngona corone diilat lak pait. Sanggor tak diusapke nang konjane nyong sang jenengane Siti. Nah, dilalah kok dilalah. Siti ke undul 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 mak jedul. Teka teka assalamualaikum. Ngene gue njuk. Lah ajak dolan. nyong meni kok saya nyong arek melbu dhisik ngene gue njuk. Tak jaki melbu, tak dirangkul sekamburi. Orang ngerti nak tangane nyonge kenang mingsri jebul. Ko, ha kok tak diusapke. Halak njuk tangane nyong lak njuk resik. Lak ming ini mingsrine lak njuk ilang. Hanjle pare nyenge diceloki karo mbokne. Pripun, Mbok? Engkae nganggo nggone meja ana anu ana pakanan arek mam dhisik sak durunge dolan ngene. Tak dilii jebule pakanane jan sak ak, wah tenan barani. Hanyo lanjut seneng lumayan to. Jebule taun ngono keto ana toplo, ana ento, ana blanggem, ana cotot. Halak mantep ta gue jan. jos tenan pokoke eh hanjuk nyong karo siti lak jagong nang kono nyonge lali nak maue hurung wisoh dilalah to hanjuk nyonge langsung dikotot tak dililing-liling kok kaya inuk engko nak ana gulone lak mak plunyet ayo dicokot wah jan enak tenan pokoke tak cokot nyonge lali nak hurung wisoh jebule rasane dadi pait polpolan lanjungnya langsung ngrayu welbu langsung jentir ngrayu welbu hanyung langsung dikokan tak diombe tak diglogok Nyong langsung mlebu ah wis lumayan laan hanjok wis sore sidik kae nyong melu nganu ngentasib bako karo Mbah Slamet karo Lek Tego nah nang kono nyong tak ngabani Mbah Slamet sing tengen Lek Tego sing kiwa halak medun nganu telundhagan kae nyonge lali nak telundhagane nyonge nang omah ana 5 pas medun tonggo sing kepapat kae nyonge langsung jengkang Masya Allah, ya allah jengkang darani Dilalah, nganuri gane di mbakone mabur kabeh, niong nangis mangap-mangap kelebon -mangap bako jan, pahite pol-polan ya Allah, Masya Allah. Jan, nah kue pengalaman niong-niong menurut niong paling lucu, jan tak eleng-eleng teka -eleng saiki. Nah, kui tak diceritakne matur suwun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh